saking kelas kalih welas kalih. Mriki kula badhe maosaken sesarohan judulaken pendidikan lan cita-cita. Para rawuh ingkang kinurmati saha kanca-kanca ingkang kula tresnani, ing kesempatan punika kula badhe matur babagan pentingnya pendidikan lan cita-cita. Pendidikan punika dalan kangge pengayuh masa depan. Tanpa pendidikan, urip kita angel manjing. Kanthi sinau sing sregep, kita saged ngayuh ilmu lan ilmu punika sing bakal nuntun kita dadi wong migunakun tumrap bangsa lan negara. Kejaba punika saben tiyang mesti kagungan cita-cita. Cita-cita punika kudu dipun gayuh kanthi usaha, semangat lan pantang menyerah. Yen kita sregep sinau lan tansah dadongan, mesti Gusti Allah badhe maringi dalan tumuju kasih. Mugi kita sami dados generasi enom sing pinter, berkarakter lan saged ngayuh cita-cita luhur kang muginan tumrap liyane. Mekaten atur kula nyuwun pangapunten bila wonten lepat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.